Awan iki ning kelas 10 tetep. Serius-serius iki, kelas serius iki. Tontoni wae ndeleng. Milih warna ungu, tapi temane tema bebas. Tema bebas. Jadi hasil polling iku kanca-kanca di kelas iki lah kaya ngene iki gawe iwak. Mbah iwake figure seperti apa, aku ya urung ngerti dadine. Jadi pewarnaan-pewarnaan ijek nganggo warna sing nganggo item warna pokok. Tapi iki sing paling aneh iku ampe sak kelas iku gaweke macem-macem. Ana sing gawe ini jerapah, ana sing gawe tokoh-tokoh kartun, ana sing gawe iku sing penting gawe pot ya ana. Karena memang temane tema bebas, cuma warnanya ditentukan. Warna sing kepilih adalah warna ungu. Gak ngerti konsepnya kaya piye. Alhasil aku ya kudu gawe warna ungu yang disesuaikan. Awalnya tak wenehi campuran merah ambek biru perbandingan 1:1. Akhirnya ungu tua urung gelem. Wah gak cocok Pak, terlalu tua. Ya wis, akhirnya terus tak tambahi putih sithik dadine ungu kaya ngene iki. Ya muga-muga padha seneng sih nek nonton prosese iki, memang rada seneng. Ya alhamdulillah hasil konten rono rene iso nggo tambah-tambah tuku cat. Jadi kanca-kanca iki do nyiapke galon wis dibentuk karakter, terus kuas ambek cat wis tak siapke. Nah, iki ku ya aneh, iki gawe ceritane gawe wedhus so on the sim gitu. Nah, ya ana sing urung terarah angger dipotongi terus masuk. Ana sing gawe iwak laut barang, tapi prosesnya kaya piye urung dadi. Jadi pewarnaan itu bertahap karena dua kali pembelajaran itu mau 90 menit, berarti ya harus persiapan. Sadurunge memang wis tak kon nyiapke sik iki. Ya. Tapi ya akhirnya nek ambek bocah-bocah ya kudu sabar. Tuapi antusias bocah-bocah iku ya sangat apik tenan. Langsung dadi 2 kali pertemuan langsung jadi Pak, jadi kaya ngono ku. Kaya kelas-kelas liyane. Ana pertanyaan, kenapa setiap kelas dibedakake Pak? Iya, ben iki komposisine komposisi enak. Terus setiap kelas duwe karakter dhewe-dhewe. Ana sing ijo, pink, biru muda, biru tua kaya ngono ku. Ya ana sing oren, ana sing milih putih. Sak kelas putih kabeh gawe show on the sim utawa gawe sapi, gawe domba kaya ngono kuwi ya ana. Lah ndikmu aku ya wis rasan-rasan ambek kanca-kanca guru. Wah, apik Pak. Sekalian nyelametke sampah, menghindari sampah plastik kanggo tanduran, terus engko ditanduri syukur-syukur iso woh-wohan kaya ngono ku. Lah iki cek bingung sih, masalahe engko bar iki nek kemarau kan kudu golek tanduran sing tahan panas saka sinar sengrenge ta. Karena kebanyakan iku iso gawe pot, iso nandur tapi ngrawate sing rada gak iso. Jadi ndik mau aku wis rasa-rasa ambek bocah-bocah tak kon observasi lah. Mungkin ning lingkungane ana tanduran kaya semi katus-katusan kaya ngono kan. Kayak katus-katusan. Iku kan nek pas ketiga ngerak kan ijek aman-aman kaya ngene. Ya ngene iki keadaane terus keseriusane kanca-kanca kelas 10 nek pas pembelajaran SBK. Memang pembelajaran praktek iku ya kudu sabar. Ora kaya apalan. Ya ora seenak yang awak dhewe kira. Ngene iki pamane gak disiapke, gak dimotivasi 2 hari wis diingatke. Sesuk nggawa ngene sapa sing urung, kendalane apa ya kudu duwe solusi. Jadi bocah tidak harus diseneni terus, tapi difasilitasi. Pak aku gak urung tuk galon ya wis. Bareng-bareng do golek galon. Mungkin kancane ana sing duwe, mungkin gurune kaya ngono. Pak iki tinere gak entuk ya disiapke tiner. Pak iki cate cumake ana biru, ibarate kaya ngono ku, ya digolekke warna biru. Tapi pengecatan nganggo bensin, terutama nganggo minyak cat minyak, iku paling enak nganggo bensin. Irit sebetulnya. Setengah kilo iku nek nggo ndasari bocah 30, 40 ngono ya ijek iso.
keren kok enek iki. Ya, jajal jenengan amati ya. Aja serius-serius. Aku nek mbayangke kaya pabrik iki. Nah, iku yo gak tahu, aku yo gak pernah nyeneni bocah-bocah. Wis ayo kerja bareng, sing kurang apa dibahas, sing iso ditulungi, yang penting ana tembunge utawa koordinasi kaya ngono ku. Melatih kreativitas tidak harus dimarahi. Jadi kabeh iku ben diputuske ambek kelas. Aku gak pernah jadi guru seni budaya, gak pernah besok harus menggambar sapi, gak pernah. Ayo dipoling, polling terbanyak apa, warnane piye, bentuke piye, engko tandurane apa, ya ben dipoling. Keputusan musyawarah iku lubih mufakat jarene. Terus kabeh iku kudu naati kaya ngono. Ya iki keadaane ning kelas seni budaya ning kelas 10. Muga-muga kanthi video iki iso nyebarke keapian utawa iso dadi referensi. Sing ning omah duwe galon gak kepake kok seneng nandur-nandur, kebetulan pote wis gak ana, digawe wae. Masalah bentuk dan karakter ngguri, sing penting dicat dhisik. Kenapa galon iku kudu dicat? Ben gak transparan, Nek engko akar iku transparan kena srengenge panas matahari kok srengenge iku ya kurang apik, pertumbuhannya kurang apik. Karena akar tanduran iku kudu tertutup. Nah, di samping latihan apa wae, latihan seni rupa, gambar, nyampur warna, terus nggawe figur-figur. Iki bocah-bocah ya tak ajari piye carane ngrawat tanduran. Ayo ngono ku. Muga-muga sok ben nek wis lulus saka sekolahan iso dimanfaatke. Ora nyantol ning cete, ora nantol ning galone digawe pot karakter, yo iso tandur kenal. Iki tanduran iki, carane ngene, mupuke kaya ngene, kayak ngono. Wis kabeh ilmu iku nek diterapke terus kanthi apik, ora milih-milih endi sing pengen diterapin, endi sing ora, insyaallah engko yo ndatangke keapian. Karena apik itu tidak harus, ora harus masalah bondo utawa duit, tapi ilmu lan kebaikan ambek ikhlas. Ngono sih. Kanca-kanca iki do suweneng sih. Ngono malah ayo Pak lembur, setiap kelas sih ngejak lembur kabeh. Tapi ya piye meneh, iki ya kudu diterapke kan nganggo tahapan-tahapan. Karena nek langsung bar iku mesti yo hasilnya gak maksimal. Harus bertahap. Targetnya 4 minggu iku wis selesai. Kayak ngono sedulur-sedulur kabeh, muga-muga kanthi video iki iso nyebarke keapian. Ana takon-takonan kok ya ning komen-komen gak apa-apa. Intine cat minyak aja nganggo thinner.